wawune waro wirai niku lho andap asor terus ya apa alife padha mek ya to Allah. Terus bahas perkara salat wau pun paham to sing mendirikan salat. Pokoknya mendirikan sholat itu atine ngerti awake dhewe dikongkon duwe sifat sing api-api. Lah sampeyan nek perbuatan sampeyan di donya gelem nglampahi perbuatan sing api berarti sampeyan sami mawon sampun mendirikan sholat. Faman tarakaha faqad hadamaddin. Tapi barang siapa yang meninggalkan sholat maka dia yang merobohkan agama. Piye to Mbak Lis kok nek ngerobohno agama iku piye? Basane ngerobohno iku ngerobohno niki napa? Ngembrukno. Maksudnya ngembrukno agama pripun to merobohkan agama? Merobohkan agama ini ngene lho, wong nek wong beragama temenan mesti kan perbuatane kudu sing apik. Lah nek iki mang merobohkan agama otomatis ya perbuatane sing elek. Dadi maling, wedokan. Wis pokoke mau limo nih kalau paham to mau limo mesti disebutno. Nah, mau limo iku apa artine? Gak iso tanggung jawab nyanggone Gusti Allah, gak iso tanggung jawab nang atine dhewe. Nek gak iso tanggung jawab nang awake dhewe berarti padha karo menyekutukan Gusti Allah. Gak iso tanggung jawab nang gone awake dhewe. Kelakuane mesti sing elek. Iki mau berarti kan merobohkan agama. Nek wong menyekutukan Gusti Allah, dosane disepuro napa mboten? Jirine pengen disepuro Gusti Allah, awake dhewe gak oleh menyekutukan Gusti Allah. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ini kalau iki pun nate kula sampaiaken iku jenenge sampean merobohkan agama. Mosok wong nek wis agama perbuatane elek mosok iku wong agama. Berarti agama gur digawe ke kedok. Ketoke gruduk sarungan, kopian putih. Kaya acara iku sukses kaya nek gak dheke ra iso. Nah niku padahal dheke sing mangan duwike dengan nyumbang rono-rono ya sumbangan ke pengajian lah tibane wonge dhewe gak nyumbang wis kebanyakan ngono. Tapi engko sing tok nama sing ya sing narik ku mang wong-wong wis gak ada apa-apane. Padahal sing urunan ke wong-wong dhewe. Nah niki wae. Ya nggih. Terus dalil utama sing menjelaskan bahwa sholat dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar niki wonten tenggene surat Al-Ankabut ayat 45. Lah niki niki wis ero kabeh merasa aku nek iki napa dasare. Bismillahirrahmanirrahim. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar
Sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan-perbuatan keji dan mungkar. Kula tak tanglet sampean selama niki sholat ngertos isine sholat napa mboten? Isine sholat ngertos napa mboten? Isine sholat berarti napa sampean dikongkon seneng sedekah. Terus isine sholat maneh sampean kudu setiap hari dikongkon nglakoni perbuatan-perbuatan sing apik. Lah niki wau jenenge isine sholat. Terus nek apa-apa awake dhewe omong-omongan iki nek omong mbek sapa wae dijaga. Hati-hati aja nglarakno atine wong. Iki jenenge sampean isine sholat. Terus nek omong lapo-lapo dikongkon wong sing jujur. Jenenge dhek apa bahas? Jadi kudu duwe sifat sidik, jujur, tabligh, amanah, fatonah. Lah niki nek sampean wis duwe sifat ngoten berarti sampean wis jeneng wong sing salat roh isine salat asline ngoten. Ini mau jadi mencegah keji dan mungkar. Masalah salat pun paham nggih salat. Wis ngoten niku salat iki intine nunggal ngoten intine antarane kawula mbek Gusti. Terus sakniki kula tak bahas poso. Poso niki napa dhewe poso? Ngepasno rasane sapa sing dipasno? Rasane sinten sing dipasno? Rasane atine dhewe-dhewe jenenge poso. Lah sing poso sampean ya sing dipasno rasane ya sampean poso kula. Berarti sing poso kula, nek sing poso sampean ya berarti rasane sampean dipasno. Dipasno piye? Balik nek rasa dipasno. Dipasno mbek sapa? Nah niki wau. Maksudnya ngepasno rasa itu piye? Rasane ati sampean sampean pasno. Ngepasno piye? Awake dhewe dikongkon iso ngendhalekno. Nah iki jenenge ngepasno, iso mencegah apa-apa sing elek-elek iki dicegah. Sing elek-elek cek dadi apik, cek maune cek grundel, duwe ati sing grundel diilangi cek dadi apik, dadi ayem, iso ngendhalekno napa mboten. Lah atine wis iso damai tah durung kambek awake dhewe. Awake dhewe iki nek wis iso ngrasakno damai, ayem, tentrem setiap hari, iso ngrasakno tenang, ati nunggal kambek Gusti Allah, iki jenenge sampean wis jenenge poso, wis ngepasno rasane sampean, rasane Gusti Allah. Berarti sampean wong sing wis poso temenan, nunggal temenan, dibalekno nang gone salat. Makane poso iki gandeng salat. Nggih kula dhewe tak bahas sing niku lho, Nurullah, Nur Muhammad, Nur Insan. Selama niku wingi kan kula ngomongno bahas napa dhewe? Nur Muhammad niku lho. Nur Muhammad niku intine niku tanggung jawab. Ngoten lho. Maksudnya tanggung jawab piye to Mbak Lis? Krentek sampean ke omah malam minggu wae ngaji ngene Mbak Lis, berarti aku tak budal. Lah budal enek krentek ati budal, akhirnya tanggung jawab Nur Muhammad. Yo, ayo aku tak budal. Ayo tak lakokno. Nah iki jenenge tanggung jawab Nur Muhammad. Budal temenan wis teko ning kene. Sing nglakoni niki sinten? Sing nglakoni
Sing lakoni sampeyan dhewe jenenge Nur Insan. Lah sing tanggung jawab sinten gerakno sampeyan budal rene niki wau. Sing gerakno Nur Muhammad. Terus nek krentek ujug-ujug budal ngaji nanggone Mbak Lis. Berarti iki mang Nur niki mang Nurullah ngrentekno. Awakmu budal ngaji saiki. Ning ati ujug-ujug kok lho iya ya malam Minggu berarti wayahe ngaji ngene Mbak Lis. Ujuk-ujuk iki seumpama ning ati kok wis gak pengen budal. Awakku tuh gak penak. Lah iki berarti sampean gak budal. Lah nek memang oh aku pengen iku terakhir aku tak budal ngaji. Pokoke aku kudu melok mari ngene wis prayo. Lah iki krentek iki jenenge Nurullah. Terus Nur Muhammad piye Mbak Lis tanggung jawab piye? Tanggung jawab budal temenan. Akhirnya dikrentekno sampai mlaku ket mulai omah numpak sepeda nganti teko kene iku jenenge tanggung jawab jenenge Nur Muhammad. Lah sing nglakoni mlaku rene niki jenenge Nur Insan. Lho niki lho. Cek jelas jenengan. Pokoke intine Nur Muhammad iki sing tanggung jawab sampeyan. Dewi ini kan kurang jelas dong ya. Sing tanggung jawab, sing lakoni sampean, sing tanggung jawab sampai teko. Cara digenahno iya tak ayo tak terno budal nganti teko kono. Nah iki jenenge Nur Muhammad. Sing lakoni jenengan sing digerakno Gusti Allah, sing gerakno Gusti Allah, sing nglakokno mlaku rene-rene jenenge Nur Muhammad. Lah sing mlaku sampai teko nggon ngene jenenge Nur Insan. Pun masalah kosong pun paham kabeh to. Saniki tak ngeten kan awake dhewe ngeten lho Pak. Sampean kok omah nek krentek nggih, aku pengen budal. Berarti Gusti Allah gerakno jenengan enek perintah budalo. Berarti nure Gusti Allah niki jenengan dikongkon budal nggih to. Enek krentek tok jian. Durung lapo-lapo krentek tok. Lah terus sampean kok karep budal terus sampean nek gak mlaku rene niki wau gak enek sing gerakno niki wau nggih mboten saged mriki sing gerakno tanggung jawab. Sing tanggung jawab iya saiki ayo tak terno budal. Iki jenenge Nur Muhammad. Lah sing nglakoni budal jenenge ketok wonge niki lho wonge sing digerakno niki jenenge Nur Insan. Makane Nur Insan padha kambek jiwa. Lah jiwa iki mbak roh-roh Gusti Allah, ruhullah dilebokne nang gone awake dhewe niki jenenge jiwa. Jiwa niki nek napa Jawa niku jenenge jiwa, Arabe jenenge Nur Insan. Ngoten lho bedane. Nek Nur Insan niki sing lakoni. Lah nek Jawa jiwa, ngono tok. Bedane Jawa mbek Arab ngoten tok intine. Pun paham nggih Pak Arifin? Berarti inti Nur Muhammad ki sing tanggung jawab padha ngeten. Sampean ngeten. Bapak jenengan iki karep pengen duwe anak. Wis ngono ae, kan Nurullah, nggih to? Nurullah bapak jenengan alif. Aku pengen duwe anak Ibu. Awak dhewe ndek omah wong loro, gak enek anak ya sepi. Akhire jenengan ayo manuk gak pantes ayo gawe anak kan gak pantes ya. Ya wis ngono kuwi lah, cara digenahno kan ayo ndak gawe anak wis ngono ae. Akhirnya sampai wong loro nang kamar iki mang apa tanggung jawab sing tanggung jawab iki mang sapa sing gerakno niki mau tanggung ya wis ayo iki mang kumpul wong kumpul jenenge Nurullah mek Nur Muhammad iki kumpul lah kumpul nek gak enek wong wedok iki mang wadah iki apa iso sampean dadi jadi rohmani mbek rohimi. Jadi rohmani mani dilebokno nang gone rahim.
Lah sampean kok apa Rahman kita teh rahime gak enek iki tadi kok nang ndi atene iso dadi wujude menungso. Makane sing tanggung jawab jenenge ibu iki pangan somben tanggung jawab. Makane sampean iki lapo-lapo sing tanggung jawab rumah tangga tetep ibu. Makane ibu iki segala-gala ngantek awake dhewe gak oleh wani mbek wong tuwa iki mah ya gara-gara iki napa? Ibu iku tanggung jawab. Ngene wis saniki. Sampean anak sampean lesu, bapake kan kerja. Sing roh sinten sing lesu? Ibuke. Dolen digolek ya iki lho kok gak mangan-mangan iki mang digolek teko ndi-ndi. Abot-abote tanggung jawab niki wau. Nek bapak itu seraro anaknya kepes pokoknya penting tak kayak duit bisa ke belanja wis guru samu tapi nek ibu wis segala-galanya yo mikirno anak mikirno keluarga mikirno apa saking katanya tanggung jawab ibu niki makanya ngene lho seumpama ibu jenengan meninggal lak beda to rasane ya yo nek ibu kalau penak sembarang kali tak curhati soalnya ibu iku apa ibu niku tempat curhat awake dhewe sing iso nampung kayak solusi sembarang kalir iki wong tua sing kuat ya wong tua wedok. Nah, maka jenenge Nur Muhammad iki tanggung jawab temenan. Lah nek wis tanggung jawab sapa sih ditanggung jawabi? Jenenge Nur Insan iki wau. Anake ngene le tak didik. Awakmu ngaji yo, ning anu ya salat, terus sekolah iki digongkoni sing tanggung jawab sing mesti nyalini tetep ibu, tetepan. Wis mangan tagung isu, wis bingung gak ono sarapan ya tetep ibu. Bingung gak nek klambi tetep ibu loh. Jenenge ibu iki segala-galanya apa jenengan ngatek ibu pertiwi. Sembarang kali ibu Hawa, sembarang kalir ku tanggung jawab ibu. Lah ibu niki kan yang mengantarkan kita sampai nanti nek Gusti Allah njaluk awake dhewe wis wayahe mulih anakmu. Terno nanggonaku Gustine. Disungkemno nanggone Gusti Allah sing tanggung jawab sinten nggih tetep ibuke dhewe niki lho Gusti yuga kula ingkang kula didik selama niki amanah panjenengan niki kula wangsulaken dhateng panjenengan. Nah iki eruh dalan mulia ya kok nek wong tuane dhewe. Soale makane awake dhewe gak oleh wani-wani mbek wong tuwa iki nyapa to. Ibu iki tanggung jawab saestu sampai nanti ke liang lahat yang bisa mengantarkan awake dhewe sampai ditunjukno nang Gusti Allah, didepno Gusti Allah, disungkemno nyane Gusti Allah, tetep ibuke dhewe benjing sing iso nganterno. Makane enten alif lam mim. Sampeyan rasane to, aku muni sampeyan rasane. Alif lam mim. Loh, rasanya kayak nang ibu. Kula sanjangan ini rasanya kados ibu jenengan apa mboten? Nah, niki wau. Makanya zaman pahami setiap kula omong niki sama rasane rasakno jenenge ilmu rasa, iki mbali rasane kok koyo ngrasakno aku kok koyo tau pedhok koyo ibuku. Sampeyan kadang di omah iki kangen mbek ibu biasanya yo aku lapo-lapo dituturi ibuku, terus akhirnya sampeyan mriki. Kula kan sing penting pahami ibu jenengan. Lah niki kan jiwane ibu jenengan kula sambung lak semerep nggih. Nggak saged nuturi. Ngoten mawon. Ken persis omongane bareng persis. Soalnya apa kiambak njaluk temenan jiwane ibu jenengan tengene Gusti Allah. Lah selama niki tiang-tiang njaluke gak nyane Gusti Allah supaya jungun Fatihah tok wis karo akhire gak nyambung. Nah, makanya Muhammad niki tanggung jawab. Ibu iki sing tanggung jawab sampai mengantarkan awake dhewe tengene Gusti Allah disungkemno, disujudno nang Gusti Allah, sembah sungkem bekti kula dhateng panjenengan Gusti. Niki yuga kula serahaken dhateng panjenengan.
Lah nek gak ibu abot temenan nanggone sampeyan sampean gak kira dididik di omah bendino nganti dikongkon sekolah, salat dobrak-dobrak nganti dolen teko kono digolek itu kok kono gak ero anakku ta Ling. Iki mang durung salat, durung mangan, durung iku saking abot-abote ibu. Nek bapak enek sing goleki anake. Paling bapaknya kan golek iya dobrak ibu. Golek ono to Pak anake dhewe iku. Nek gak ibu sing ngongkon iki bapaknya gak gerak. Soalnya ibu iki paling tanggung jawab. Iku wis dinas lho Gusti Allah, ibu iki tanggung jawab jenenge Nur Muhammad iki. Pun paham ya Pak Arifin? Lah sampai nek wis napa ya bapak ibu dhewe wis kumpul, awake dhewe sujud, awake dhewe paham. Lah iku sampai berarti wong sing wis salat. Niki nggih nyanyiane salat. Bapak sekat Mbak tak kenapa iku. Salat itu diwajibkan bagi orang yang beriman. Bila itu ditinggalkan menentang perintah Tuhan. Ingatlah, ingatlah, hai orang yang beriman, Tuhan menjadikan kita berbuat kebaikan. Salat itu diwajibkan bagi orang yang beriman. Bila itu ditinggalkan menentang perintah Tuhan. Ingatlah, ingatlah, hai orang yang beriman, Tuhan menjadikan kita berbuat kebaikan. Tuh, salat niku diwajibno bagi wong sing beriman. Ayo dek nyopo ngono beriman. Padha mek sing dek ngene kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bahas poso dek iki. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dibalekno bahas nang ngene takwa. Artine nopo? Hei orang-orang yang beriman, sampean wong sing wis beriman napa dereng? Iki kata-kata wong khusus wong sing beriman mawon. Diwajibkan atas kamu berpuasa, awake dhewe diwajibno dikongkon kepasno rasane. Awake dhewe wau dipasno rasane nang Gusti Allah jenenge poso. Diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan orang yang sebelum kamu. Lah tujuannya Gusti Allah napa? Cek sampeyan dadi wong sing wis bertakwa. Makanya wong beriman dia ingin apa? Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Tanda-tandane wong sing wis beriman berarti wong iku sing wis gak melanggar janji. Sama jika ini melanggar janji Gusti Allah napa mboten? Nah nek cek melanggar janjine berarti sampai durung wong sing wis beriman. Ciri-ciri wong sing beriman tidak pernah melanggar janji. Salat itu diwajibkan bagi orang yang beriman
bila itu ditinggalkan, menentang perintah Tuhan. Ingatlah, ingatlah, hai orang yang beriman, Tuhan menjadikan kita berbuat kebaikan. Lho iki lho, awake dhewe dikon beriman, nek awake dhewe ninggalno berarti nentang perintahe Gusti Allah. Makanya sampai wedi sampai nek gak salat sedina iki mang mesti ngantek dikodoi. Oh aku mang gak salat iki berarti tak kodoi. Sampai wedine awake dhewe jenenge perintahe Gusti Allah dikongkon nglakoni, gak oleh nentang perintahe Gusti Allah. Lah nek wis awake dhewe gak nentang berarti wong sing wis bertakwa. Suara azan memanggil kita, tanda waktu telah tiba. Suara azan memanggil kita, tanda waktu telah tiba. Janganlah kau merasa segan, 5 waktu engkau kerjakan. Mari kita segera tunaikan sembahyang, luangkanlah waktumu, hai orang yang beriman. Salat itu diwajibkan bagi orang yang beriman. Bila itu ditinggalkan, menentang perintah Tuhan. Ingatlah, ingatlah, hai orang yang beriman, Tuhan menjadikan kita berbuat kebaikan. Kok kabeh wis iso itu. Niku wau intine salat nggih niku wau. Kabeh wong nasine pun ngerti lho. Pun wis mari salat, mendirikan salat. Terus kula saiki tak bahas ilmu makrifat. Napa perlune sampean kok harus belajar ilmu makrifat? Lah niki. Nek sampean melajari ilmu syariat tok, ilmu syariat iki gur ngajarno kita awake dhewe untuk membenahi diri. Nggih. Syariat iku nduduhno dalan ngajarno awake dhewe gunane untuk membenahi awake dhewe. Lah paham mboten iki? Nek sampean selama ini belajar ilmu syariat, berarti sampean pelajaran sampean ini berarti khusus untuk membenahi awake dhewe. Lah, benahi awake dhewe napa? Awake dhewe kekurangane apa? Awake dhewe dikongkon benahi. Iki jenenge ilmu syariat. Terus ilmu tarekah. Apa gunane belajar ilmu tarekah? Ilmu tarekah niki sing ngajarno untuk mampu mengendalikan diri. Mengenali. Dereng mengendalikan, mengenali riyen. Nek tarekah iki ngajarno untuk ngenali awake dhewe, jek ngenali. Intinya nek syariat berarti benahi se awake dhewe. Lah nek wis nanggone syariat benahi awake dhewe, genten munggah maneh belajar ilmu tarekah. Tarekah iki ngajarno awake dhewe cek iso ngenali awake dhewe. Lah nek wis ngenali awake dhewe, belajar malih tenggene ilmu hakikat. Ilmu hakikat iki gur ngajarno napa Mbak Lis? Ilmu hakikat ngajarno awake dhewe untuk berserah diri. Tuh niki wae. Nek syariat benahi awake dhewe. Terus nek belajar tarekah berarti awake dhewe cek mampu ngenali awake dhewe.
Lah nek wis teko ngene hakikat, kok belajar munggah hakikat maneh. Hakikat ku belajari apa to Mbak Lis? Hakikat iki belajari awake dhewe berserah diri. Nek wis berserah diri terus lapo Mbak Lis? Belajar ilmu makrifat. Ilmu makrifat iki apa? Belajari awake dhewe ngenali sejatine awake dhewe. Nah niki bedone ngoten lho. Jadi kon ngenali sejatine awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu wa man arafa rabbahu faqad jahila nafsahu. Niki gak tahu deh nggih. Setiap pertemuan gak tahu nek no. Lah soalnya apa jen bahasa dibahas yo makrifat yo pancet iki. Mesti bahas sejatine awake dhewe. Lho nek masalah dalil isine ne sembarang kali sedaya tiyang semerep. Sing dadi perkara prakteke bendina iki lho iso ngendhalekno napa mboten, ngerti sejatine awake dhewe napa mboten. Masih belum aja penting aku sapal balis dalil sama ngonekno aku ku sapal. Isine ya wis ngerti, tapi prakteke iki sampean mangkling napa mboten setiap hari. Niku tok. Sing angel ku prakteke. Nek masalah teori niku penak. Prakteke lho pangling tagak. Kadang-kadang pas kejadian lali. Tapi ini rada engko oh iya ya. Lah iki mau berarti kan kurang tanggap nenek apa-apa. Kurang cerdas nenek apa-apa. Berarti apa belajar kurang. Lah syariat iku sing lakoni sinten nek syariat iki? Dikerjakan oleh tubuhe awake dhewe nek syariat. Lah nek thariqah dikerjakan oleh atine awake dhewe nek thariqah niki. Nek hakikat sing lakoni sinten nek hakikat jiwane awake dhewe. Nek makrifat sing lakoni napa dikerjakan sing kerjakno napa ngangge rasa niki lho. Belajar makrifat berarti belajar rasa. Nek belajar hakikat belajar jiwa. Nek thariqah belajar nganggo ati. Nek syariat berarti nganggo tubuhe awake dhewe. Kan iki wau. Terus wong sing ibadah dengan makom syariat berarti wong iku selama niki makane jenengan paham toh. Nek wong sing belajar syariat tok mesti niku wis ngolok-olokno wong ngoten niku. Soale napa sing disembah jek kekosongan, durung enek sing jembah. Makane wong tak dikoki sampean nek salat iki ngedep sinten? Enek sing jawab ngedep sajadah Mbak Lisi. Tiang-tiang. Nggih mesti wong sing arep sampean sajadah. Makanya sing disembah napa kekosongan. Gak ero sing disembah sapa. Wis pokoke aku sembah Gusti Allah. Lah Gusti Allah ndi mboten semerep. Wis pokoke jarine kon bayangno. Lah wong bayangno wonge durung roh kok dibayangno. Akhire sing metu napa? Kliwer. Jin ketok apa soalnya lapo Mbak Lis kok iso ketok sembarang kali gara-gara kosong gak enek isine gak enek sing didep. Nah niki yo nek sing enek didep otomatis jenate masuk kangelan. Nah niki nek sampean ning gone makom syariat berarti sampean nyembah kekosongan. Lah nek wong sing ibadah dengan makom thariqah berarti sampean belajar ngenali sapa sing tak sembah. Nah, nek sampean ning gone makom thariqah. Nek gone makom syariat sampean berarti ibadah nyembah kekosongan. Nek ning gone makom thariqah berarti sampean napa? Belajar kenali sapa sak temene sing tak sembah jek belajar durung roh.
Nah niki. Terus wong sing ibadah makom hakikat. Berarti wong iku mang mulai ngerti sapa selama iki sing tak sembah, mulai ngerti. Nek syariat jek kosong gak ngerti apa-apa. Sama-sama bahasa apa gak ero. Pokoke Gusti Allah. Lah Gusti Allah ndek gak ero. Nek wis tekone mangkon tareka, aku mulai kenal loh Gusti Allah iku berarti aku sing tak sembah Gusti Allah. Ya Gusti Allah di inti, ya di jero atiku. Berarti ning gone makam tareka. Terus munggah ning gone makam hakikat. Ibadahe awak dhewe akan sampai kepada yang ia sembah, akan sampai kepada yang ia sembah, akan sampai wis mulai roh. Aku dikon nyembah nang Gusti Allah. Gusti Allah ndi? Gusti Allah jerene ning jerone atine awake dhewe jenenge qalbul mukmin baitullah. Jerene wis pokoke tak yakini ae nek Gusti Allah di jero. Tapi gung pedhok temenan jere-jere tapi yakin. Ngoten no. Terus nek wis ibadah ning gone makom makrifat berarti antarane iki mang ndek jero iki mang wis gak enek penghalang antarane sing disembah kambek sing nyembah iki mang nunggal paham. Nunggal kambek sapa Mbak Lis? Nunggal mbek Gustine jenengan dhewe ketok motor rupane sampean dhewe persis sampean dhewe masalah macake tersalah Gusti Allah sing dudono. Sing penting ngedep aku dhewe. Berarti Gustiku dhewe. Aku wis ketok wis pedhok sampun. Namine sinten sampean sebutno cara kula nggih. Kula iki berarti Mbak Lis sampean wis pedhok ta iso ngandeng-ngandani wong-wong. Kok iso ngulangi? Lah nek iso ngulangi nek gurune gak pedhok iki lak ya lucu to. Lah otomatis wong iki wong buta kabeh kok di kandhane nyembah Gusti Allah ndek Gusti endi buktine? Mbok gak ero ya wis padha-padha anu wis pokoke diyakini ae nek Gusti Allah san bayangno ning ngarep sampean. Lah bayangno wonge ora ero kok dibayangno iki lho terus piye? Nah contoh kados kula berarti kan Mbak Li sampean ngedep sinten nggih? Aku ngedep Gustiku dhewe. Ngedep Gustiku dhewe apa jenenge nunggal. Lah nunggal mbek sapa? Nunggal kalih Gusti kula ki ambek. Lah Gusti sampean jenenge sapa? Ya kula saged jawab wong kula paham. Bendina omong-omongan, dialog dua orang kayak wong pacaran kambek Gustine setiap hari omong-omongan 24 jam. Ekstra gak enek iklan sama karena iklan juga apa-apa tapi nek iso fokus 24 jam mbek Gustine. Kan bisa apa Mbak Lijo mbek aku dhewe. Sapa Mbak aku? Gusti Raja Ratu. Sampeyan kan pun semerep gak perlu tak dudono. Lah niki wau Gusti kula dhewe. Lah ndi Mbak Lis buktine Gusti sampean kula kae itu jeneng kula gelar kula. Sampeyan nek pengen semerep aku gak percaya wong sampean ku ngarang paling. Sampeyan nek pengen ero sampean sambung dhewe. Gusti ya Allah Gusti kula pengen semerep nek Mbak Lis kok terusin niku gadah Gusti. Kula pengen semerep wujude Mbak Lis niku Gustine pengen semerep kula. Nah itu sampean sambung jeneng kula. Kula pengen semerep bleger, pengen semerep kula nyotone teng mriku dados napa, teng mriku niku tiange dos pundi. Sampean sambung. Dike bukti jenengan nek kula niki gak bujuki, ngoten lho maksud kula niki. Makanya nek wis sampean ndekne makom makrifat berarti sampean wis gak enek penghalang, wis gak enek sing ngalang-alangi antarane sapa-sapa iklan sapa-sapa gak enek. Sampean wis ngedep dhewe wajah sampean dhewe. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan musliman jere wong
wis ini wajah tuh berarti aku petuk matahariku, aku petuk nurku, aku petuk bintangku. Nek zaman Kanjeng Nabi kan nikolo serakalan. Marhaban ya nural aini, marhaban jadal husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairat da'i, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairat da'i, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairat da'i. Niki nek Kanjeng Nabi, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Lagi anta syamsun anta badrun. Loh, jadi Kanjeng Nabi wis petuk Samsun apa? Srengenge matahari. Anta badrun berarti rembulan, wis petuk bintang, bulan, bintang, matahari wis petuk jenenge ini wajah tu wajah lilladzi fatara samawati wal ard hanifam musliman wa ma ana minal musyrikin. Lah awake dhewe apa iso Mbak Lis? Ya saged. Sampeyan petuk Gusti sampeyan berarti sampeyan dudono jenenge wis ini wajah tu. Wajah sapa Mbak Lis? Ya wajahmu dhewe, tak wasi-wasi dhewe bendino. Nah iki jenenge anta syamsun anta badrun, jenenge Nurullah. Dan Nur Muhammad nyentrong nyanggone awake dhewe wujude nur insane lilis iki jenenge. Nah niki wae. Anta syamsun anta badrun anta nuru fawqa nuri, anta syamsun anta badrun anta nuru fawqa nuri, anta iksir wa ghali, anta misbahus suduri, anta iksir wa ghali, anta misbahus suduri. Nek wis anta misbahus suduri ku berarti dodone Kanjeng Nabi wis dibuka temenan suduri napa dodone dibuka temenan, wis petuk dhewe Gusti Allah, petuk dhewe sinare rembulan bintange Kanjeng Nabi wis petuk dhewe jenenge Sri Baginda Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki gelare Kanjeng Nabi. Ya niki baru jenenge ini wajah tu wajah sampean dewi. Masih Kanjeng Nabi ya wajah Kanjeng Nabi dewe jenenge Sri Baginda Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki matahari bersinar terang menerangi seluruh alam. Jangan engkau bersenang-senang jika melupakan sembahyang, betapa ruginya. Apa tambatan? Orang yang melalaikan sungguh menyesal nantinya di hari kemudian. Niki padha to nyeritakno Kanjeng Nabi sampeyan nggih sami mawon jenengan umat Kanjeng Nabi. Intine ngoten.
Apakah engkau tak takut bila nyawamu dicabut? Apakah engkau tak terik siksa di akhirat nanti di hadapan Ilahi Tuhan yang Maha Suci? Oh, di hari nanti. Lha niki lho angger pertemuan tak onekno maksud kula napa? Jenengan nek wis pedhok Gustine jenengan jenenge matahari bersinar terang. Lah niki wau jenengan jenenge sampean wong sing wis mencorong, wong sing wis entuk nure Gusti Allah, sampean wis entuk wis pedhok Gustine jenengan ki ambe. Nek Kanjeng Nabi kan anta syamsun anta badrun anta nuru fauqa nuri. Lah nek napa kalau sing pun nanti kalau nek sinten niku seneng kali Joko. Lah seneng kali Joko. Ler iler tandure wasumiler ta ijo royo tak sebut kemanten anyar tak sebut kemanten anyar bocah angon penek no blimbing kuwi lunyu penek no kanggo sebo mengko sore kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar ya surah niki kan versine dhisik Kanjeng Nabi anta syamsun anta badrun, terus Kanjeng Nabi meninggal terus ganti Sunan Kalijaga ler iler dhewe-dhewe versine. Maksud kula niku kula nyritakno ngoten versine dhewe-dhewe. Lah versi kula sakniki napa? Matahari bersinar terang lho, ganti dhewe maneh soalé modern. Mosok ate ler iler kan duwe khas dhewe-dhewe lho niku. Dewe-dewe nika nduduhno sing penting napa intine sami jenengan cek padha Gusti jenengan dhewe wis entuk mataharine Gusti Allah, entuk mataharine jenengan ki ambek Gustine jenengan ki ambek intine ngoten. Pun jam pinten iki 10:30 kula tak nutupno gunane sampean belajar makrifat mantun ngaten pun. Terus gunane tiang sing dereng kenal awake dhewe, wong sing durung kenal awake dhewe, durung roh sejatine awake dhewe, wong iki sibuk memperbaiki dunia, ngurusi dunya tok. Lapo-lapo sing diwasi dunya. Wis pokoke sing diomongno duit, wis pokoke enek apa ah suwengku nanti duit aku. Iku ngene-ngene alah, iku sembarang iku wis dunyane sedonya, wis diomongno. Berarti iku dudono wong iku durung ngerti sejatine, gum ngenal sejatine awake dhewe. Terus wong sing mulai kenal awake dhewe berarti wong iku wong sing wis sibuk memperbaiki sikapipun. Sikapé mulai ditata. Oh, aku gak oleh ya omong suwombong ngene. Jadi sifatnya Gusti Allah Al-Mughni, Al-Ghani. Ya Allah, ya Ghani, ya Allah, ya Mughni. Nomor 3 ke ngandhap kencenge Dzul Jalali wal Ikram. Lan iki yo. Jere awake dhewe gak oleh sombong, gak oleh apa
Al-Mughni ki ora mungsa kaya sing bisa kaya Gusti Allah. Awake dhewe gak iso apa-apa, gak gablek apa-apa, gak duwe apa-apa. Dene wong sing wis mulai kenal awake dhewe, wis bingung memperbaiki awake dhewe. Oh, aku wis gak oleh ya ngelokno wong ngene. Wong iku mung seumpama tak omongno iku malah wong iku ndang lara ati. Padahal iku seharusnya wong iku mang iku gak tak lokne ngono. Aku kudune paham nek iku mang sing tak lokno iki mang asline ya padha mek wujude Gusti Allah sing didekek tenggene tiyang niki wau sing sampean lokno niki wau lho. Sampean paham nek iku mang wujude Gusti Allah. Hasline cuma Gusti Allah tujuane ngenalno sifate Gusti Allah sing didekek tenggene niki wau tiyang sombong, berarti dudono Gusti Allah dekek sifate Gusti Allah didekek tenggene upama Pak Zainuddin sombong wonge, berarti napa dekek sifate Pak Zainuddin dikene Al-Mughni. Gini Gusti Allah, oh Gusti Allah. Pokoknya sampean pahami ngono Pak. Sing dipethukno sampean setiap hari iki wong sing sifate piye, duduhno Gusti Allah gercaper. Ingin diperhatikan. Aku iki lho ning kene, dudune iki aku. Ngono lho cara digenahno iki. Tapi gara-gara awake dhewe pangkle nguasi wonge gregeten. Kayak duwe dhewe ngono ae cek. Iku lho cek duwe sepeda motor tok ya omongane sombong iku durung duwe mobil. Oh, suwe-suwe sing gregeten sampean dhewe. Emosi sampean dhewe. Lah wong iku gak digerakno Gusti Allah dadi wong sombong napa nggih saged. Intine kan ngoten. Terus nek wong wis ngenal Tuhane, wis mulai ngenal awake dhewe, berarti wong memang wis sibuk memperbaiki sikape. Terus nek wis wong mulai ngenal Tuhane, Gusti Allah, Gustine, wong iku wis mulai nrimo. Ning donya iki mulai iso nrimo apa eneke dikek Gusti Allah apa iso nrimo. Nah, nek mulai iso kenal Tuhan, wis mulai aku ngerti kok kabeh iki tibakno Gusti Allah kok tibakno sing gerakno Gusti Allah. Lah nek wis mulai ngerti, nek wis mulai mengenal Tuhan, berarti wong iku wis mulai iso nrimo awake dhewe apa eneke, apa adanya. Digawe cerita apa wae Gusti Allah, aku manut terserah Gusti Allah, sing penting Gusti Allah seneng. Intine ngoten. Lah nek gong iso ngono berarti wong sing gong iso nrimo. Lah terus nek wong nek wis iso nrimo apa eneke, upama kelangan apa-apa wis ora gedon, lapo-lapo wis diterima ae mbek Gusti Allah digawe cerita ngono. Alah kedilungkas mbek Gusti Allah nek sampean iso nrimo lho engko dibalekno malih. Lah iku tergantung keyakinane jenengan. Nek sampean yakin mbek Gusti Allah jare disilih dilu. Iki engko sampean intine dikon bersyukur. Berarti wala seumpama iki engko aku duwe sembarang kali mungkin aku durung iso nata atiku. Nek Gusti Allah diselang sik, iki mang Gusti Allah tujuane Gusti Allah iki atiku ditata sik, duwe ati sing resik. Engko aku wis duwe sembarang kalir, aku wis siap atiku iso lair batin, atiku resik jere la yamassuhu illal mutahharun. Lah nek wis layak masuhul mutahharun jare wis suci otomatis ya Allahu ya Kudus. Lho iku nomor pinten niku ya Kudus. Nomor setunggal pojokan jare Gusti Allah gelem nrimo wong sing duwe ati sing suci. Sampean berarti mang dijikuk mek Gusti Allah napa dunyane sampean, berarti apa didadekno sampean wong sing dadi wong sing suci mek Gusti Allah dudono saking sayange Gusti Allah sampean ditata dhisik maune kan kemerungsung aku pengen duwe iko nika ngomawur sak kredit sik durung untuk duwe kredit sik akhire ngomawur nyasak sembarang kalir di selang rono-rono teh juwek lengan gak karu-karuan lho. Lah nggih aku gak nyindir kok asline, tapi nggih sembuh Gusti Allah apa ngene.
kan intinya kan yang penting ada hikmahnya. Makanya Gusti Allah nekakno cepet napa jiku ya cepet. Nah jangan pengen cepet-cepetan ta, kalem-kalem tapi pasti. Nah ngono, nek manusa iki jenenge manusa iki sifate gak serantan. Coba cepet durung wae diwayah-wayahno, akhire diwayah-wayahno ya kejelungup temenan. Wis kejelungup baru nyapo ya balis ya aku ditintekne aku salahku apa. Lagi iso koreksi ya, salah akeh sampean. Kalau nanti dijurati mengkonten kudu guyu, jadi salahku apa? Berarti kurang koreksi. Betul kok salah asline mbek Gusti Allah jangan cerita, nekane gak tadi cerita sampean. Terus sampean iso ta ngoten utang akeh gak gerak Gusti Allah ngene ra iso. Apa manusa karepe dhewe ya ora mungkin. Ya iku mancet dadi cerita. Ini apa toh? Intinya cerita sampean kabeh. Sampean gur ngepasno ayate Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakniki lho nggih. Awal sampean ku apik terus diperjalankan mumet wis mbuh mikir apa iku mang ceritane engko ya dibalekno maneh. Lah terus nek innalillahi wa inna ilaihi raji'un nek gak enek cerita sampean kembali nang ndi? Mbok sampean elek tuwur juga enek kembali nang ndi? Makane apik elek apik maneh. Dan iki jenenge innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki global. Iki bahas napa sembarang kalir si napa mawon sing diperjalanaken jenengan digawe cerita napa mawon tujuane Gusti Allah gur innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makane nek wong meninggal niku mati niku balik maneh. Dudu napa menungsa ku asline pun mati. Wong mati napa mati ku ning jerone urip awake dhewe posisine awake dhewe kon dadi wong sing wis mati. Wong mati apa aja rumangsa duwe apa-apa, aja rumangsa iso apa-apa, aja rumangsa iso duwe kekuatan apa-apa. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sing duwe kekuatan gur Gusti Allah duduk sampean. Sampean iku cuma digawe tangane Gusti Allah, kepanjangan tangannya Gusti Allah, digawe jalaran jenengan, digawe cerita Gusti Allah. Intine ngoten. Terus belajar makrifat niki apa mbak lis gunane nek awake dhewe perlune belajar makrifat. Perlune wong belajar makrifat ku masyaallah. Kuwadah fadilai jenengan lah kebanyakan ya tentu wong belajar makrifat iku mesti kan wong ngarani jerene ilmune sesat. Nah, awake dhewe duduk kesesatan sing disangka tiang-tiang ngoten niku wau. Sing diketok wong-wong ketok moto iku jenenge sesat ndelok njaba niku wau, tapi bentuk terdalam dari kerinduane Gusti Allah hamba tenggene Gustine niku asline ngoten niku. Wong nek wis belajar makrifat temenan, dudono bentuk terdalam ning atine awake dhewe kerinduane awake dhewe nang ngene Gusti Allah jenenge rindu temenane Gustine, rindu temenan jenenge cintane nang ngene Gustine. Dudono niku mang awake dhewe iki seneng nyane Gusti Allah. Lah sampean semua gak seneng Gusti Allah, sampean sinten sing nyiptakno? Sing nyiptakno Gusti Allah iku kudu seneng sing nyiptakno. Awake dhewe sing diciptakan kudu seneng. Kambek sing nyiptakno apa? Intine dikon bersyukur, matur suwun sanget Gusti, kula sampun jenengan paringi napa ruhku niki. Awake dhewe iso mlampah mriko-mriko, iso ngerti jenenge ya Allah ya Sami, ya Allah ya Basir. Matur suwun sanget Gusti, kula saged mirengaken terus
supados mirengaken swara tiyang sae, mirengaken swara tiyang boten sae. Sedaya niki sunnatullah panjenengan kula saged mireng lantaran kekuatane panjenengan, lantaran ruwe panjenengan jenenge ruhku niki wau. Nek boten ruwe jenengan kula boten saged mireng. Dan niki wau jenenge ya Allah ya Sami. Terus ya Allah ya Basir. Awak dhewe kula matur suwun sanget Gusti, kula saged nguwasi napa-napa mawon teng donya, saged nguwasi napa tela, nguwasi salah, nguwasi banyu niki nek mripat niki nek mboten enten sing buka kekuatane Gusti Allah, awak dhewe lho mboten ketok napa-napa jenenge wuta. Makanya enten ketoke biasa napa ketoke sampeyan iso ngomong dadi